Halo, selamat sore. Ini saya berada di hutan Pringapus. Ini saya di daerah sana. Itu katanya ada mata air yang jernih yang biasa digunakan untuk warga. Mari kita lihat pemandangannya kanan kiri hutan. Ini sangat asri sekali pemandangannya. Benar-benar bertemu sama satu orang pun. Mencari kayak peternak. Pohon singkong. Ini suasana hutan daerah Kecamatan Pringapus. Ada mata air. Lihat jalannya sangat becek sekali. Pulau Piton niku. Terus niku.
Ini daerah mriku. Oh. Nggih, niki dapuran niki. Nah, ya padat iki. Wah, ngeri ya daerah mriki, Pak. Oh, niku jambel wira-wira iki nggih. Paling mboten nggih. Nggih, Pak. Oh, alah. Wah. Nggih, rumpuk-rumpuk riyen nggih, Pak. Daerah mriki. Daerah. Ah, nggih. Wah, salah kejadian. Nggih. Ah, daerah-daerah mriku nggih, Pak. Ning mriku niku nek kula wingi nggih daerah Magelang niku nggih listrik nggih mah dereng enten blas niku. Daerah sing Salaman nggon gunung mriku, gunungan. Nggih. Nggih, lah paling mboten dugi mriku konan. Nggih mriki nggih pemukiman mriku niku tapi enten griya kalih ya mriku. Pas dereng enten listrik niku daerah mriku. Ini ate kok nggih golek nganu niku napa iwak niku. Golek iwak kalih mampah mriku kok kabar niku diparani mriku. Nek daerah mriku ngono tandurange napa, Mbak? Oh, mboten enten. Oh, PT. Oh, PTP niki. Nggih wau kula nggih mau maca PT Jatirungguk. Pagi. Berarti pemerintah ngeten nggih, tumute. Lah nek umpamane dipendheti kayune ngono angsal nggih. Angsal. Oh, sing garing enten gampangane. Gamal warga ya. Asal ya. Niku kula nek pas ning ati sing liwat daerah mriku ketene karet nggih, Mbak. Karet-karet niku to. Kula kan mau medal mriki sing cor-corang niki ketoke kiwa tengen karet niku. Nggih. Oh sing sebelah. Oh sing pas dugi pertigaan iki. Tahu di daerah Cocok. Ini jenengan teng mriki nggih pun tanggung nggih, Bu. Tolong lah punten. Ndak lah mriku. Lah nek sing mriki turine riyen enten griyane. Enten iki tuku. Lha saniki yo teng pundi? Tiang niku. Oh. Ya sing lanang langsung. Iya mriku. Pulau.